Nuwun para sutresna sandiwara basa Jawi sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Semangke keparengan kita ngaturake lampahan ora mung guyon anggitipun kelompok sekawan saking kelas 9F kanthi sutradara Ana Altafunisa, asisten sutradara Safa Marwa Firdaus, efek musik lan mixing Gabriel Cantika. Sandiwara radio menika dipundamel kagem njangkepi gladhen pasinaonan basa Jawi ulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Gas, wis cukup. Saiki kowe mangkat sekolah wae dhisik. Nggih, Bu. Sayuripun menika dipun simpen wonten pundi? Wis taruh kono wae. Cepet, mengko kowe telat sekolah. Nggih, Bu, kula mangkat rumiyin. Iki duit jajane. Ngapura ya, Bu ora iso maringi akeh. Nyuwun pangapunten, Bu. Kula sampun sekali saking panjenengan. Dados boten perlu malih. Ora apa-apa le, digawa wae kanggo jaga-jaga. Matur nuwun, Bu. Kula mangkat rumiyin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Reno, kok Bagas meneng wae terus ya? Kaya ora tau seneng. Wonge pancen ngono, ora asik. Gas, ojo komputer ngono lah, nulis terus koyo ora ana kesele. Iya Ren, wong liyane wae santai, kowe iki kaya pengen pamer pinter. Aku mau pengen sinau. Sinau wae, ora duwe urip liyane ta. Reno, wis to, aja ngenyek wong liya. Lho ayu, mung guyon kok. Nanging guyonanmu kuwi nglarani, Ren. Nyuwun kawigatosanipun para putra, swanten bel sampun kapireng. Putra-putra kepareng ngaso medal saking kelas. Gas, tuku jajan ning kantin yo. Aku pengen es lan gorengan. Ning aku ora duit akeh, Reno. Wis lah, nganggo duitmu wae. Kowe kan pinter, mesti iso mikir carane. Aja perhitungan, wong mung jajan tok. Iya, Reno, tak tuku. Nanging mung iso setitik. Ayo, iki kok rasanya wis keterlaluan ya. Iya, tapi aku isih wedi ngomong. Iki jajane, Ren. Ngono to, yang disuruh ya cepet. Iki duit kontek, Ren. Lah salahmu dhewe, sapa nyuruh kowe dadi bocah nurut? Ren, kok kayak keterlaluan sih? Sebenarnya Bagas kok suruh-suruh terus. Ngapo kowe melok campur? Iki urusanku karo dheweke. Loh, saiki kok dadi dramatis ngene? Nanging iki wis mbuli jenenge. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Gas, kok kowe katon lesu ngono? Biasane mulih terus cerita. Nggih, Bu. Sekolahmu piye le? Apa ana sing gawe atimu abot?
Nyuwun pangapunten Bu, ing sekolah kula asring dipun guyoni, mboten namung guyon, kula ugi kerep dipun suruh tumbas jajanan. Duit kula dipun gunakaken dening tiyang sanes. Loh, Gas, sapa sing nglakoni kaya ngono? Konco kula piyambak Bu, kula namung meneng, nanging suwe dados keterlaluan. Gas, kowe kuwi bocah apik. Menengmu kuwi dudu salahmu. Ning nek ana wong sing nglarani, kowe ora kudu meneng terus. Kula mboten kepengin damel ribut Bu. Urip kuwi ora mung sinau pelajaran le, ning uga sinau njaga awake dhewe. Ibu bangga karo kowe, nanging ibu ora rela nek kowe kudu kesakitan dhewe. Bu, matur nuwun sanget sampun kersa ngrungokne kula. Wis, saiki adus lan istirahat. Sesuk nek kowe krasa ora kuat, critanen gurumu. Elinga, kowe ora dhewe. Ibu, sing iki dipun tatani ngarep wae ben gampang katon. Nggih le, matur nuwun ya, kowe wis gelem bantu. Loh, kuwi Bagas ta? Injing Bu. Nggih, Pak, monggo. Bagas, kowe sak durung sekolah wis bantu ibu ning pasar ya, Gas. Nggih Pak, saben isuk kula bantu rumiyin. Nuwun sewu, Pak. Panjenengan badhe nglampahi napa mriki? Kula badhe tumbas sayuran. Kula ugi kaget amargi ninggali Bagas sampun ngagem seragam sekolah. Nanging sampun bantu ibu ning pasar sadurungipun sekolah. Nggih, Pak. Bagas pancen saben enjing bantu rumiyin sakderengipun mangkat sekolah. Mugi mboten ganggu panjenengan. Oh, mboten napa-napa, Bu. Menawi wonten kula tumbas tomat lan buncis setunggal. Nggih, Pak. Monggo dipun tingali rumiyin. Bu, putrane panjenengan bocah ingkang sae. Sekolahipun tansah sregep senajan kadangkala meneng banget. Nggih, Pak. Matur nuwun wis nggatekake Bagas. Bagas, nek ana apa-apa ning sekolah aja disimpen dhewe. Guru ana kanggo nulungi. Nggih Pak, kula ngertos. Niki, Pak, tomat lan buncis. Pinten reginipun? Selangkung ewu, Pak. Niki Bu, 20.000. Matur nuwun Bu. Kula pamit rumiyin. Mugi dinten menika Bagas sekolah kanthi manah ingkang lingkung enteng. Nuwun sanget Pak. Le, ibu saiki ngerti. Kowe kuat tenan. Nggih Bu, kula pamit mangkat sekolah rumiyin. Iya le, hati-hati ning dalan. Ojo lali sinau sing sregep. Nggih Bu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagas, wingi aku ndelok kabeh. Saka kelas nganti istirahat. Aku weruh kowe terus disepelekne. Jujur ae, aku kagum karo kowe. Ora kabeh wong iso sabar lan tetep menang kaya ngono.
Aku mau kesel terus disepelekke. Perasaanmu wajar, Gas. Yen kowe butuh bantuan ngomong ya. Bener, kowe kuat. Nanging wong kuat ora njaluk tulung. Aja izin ngomong ya. Tur nuwun wis nggatekke aku. Sesama kanca pancen kudu peduli, Gas. Tenang wae, ora usah khawatir. Nyuwun kawigatosanipun para putra. Swanten bel sampun kapireng. Ayo, para putra sedaya enggal-enggal lumebet wonten ing kelas piyambak-piyambak. Wulangan tumuli kawiwitan. Assalamualaikum, sugeng enjing bocah-bocah. Waalaikumsalam, sugeng enjing, Pak. Saiki sadurunge pelajaran diwiwiti, tugas sing wingi tak wenehke coba dibuka dhisik. Bagas, cepet tak nyontek duitmu sadurunge Pak Guru weruh. Ora iso, Ren. Wis, aja sok pinter. Reno, apa sing kok lakoni kuwi? Reno, maju kene. Saka awal semester aku wis ngerep delok nyikapmu marang Bagas. Ngejek nyentuh barang tanpa izin. Nanti nyuruh-nyuruh kanggo duwite dhewe. Kowe ngerti ora apa jenenge kuwi? Nyuwun pangapunten, Pak. Kula namung guyon. Dolanan kuwi yen loro-lorone seneng. Ning iki mung kowe sing seneng, Bagas sing nandang. Bagas, apa kowe tau ngrasake ora nyaman amarga sikap Reno? Ya Pak, kula asing rumangsa wedi lan boten saged konsentrasi nalika sinau. Pak, Sinta ugi asring melu guyu lan ngremehne Bagas. Senajan namung tembung-tembung, nanging ndadosaken Bagas rumangsa boten nyaman. Nggih, Pak. Sinta lan Reno asring nduwuhi Bagas tumbas jajan wonten kantin kangge piyambakipun. Malah ginekaken arta kagunganipun Bagas piyambak. Matur nuwun, kalian wis wani ngomong jujur. Loen, iki akibatnya saka pembulian. Ora katon luka, nanging atine lara. Kamu ngerti ora, Ren? Esuk mau Bagas wis kerja ning pasar sadurunge sekolah. Dheweke mbantu ibune dodolan sayur. Duit jajanan sing biyen kowe jaluk kuwi asil jerih payah ibune. Coba pikirno, pantes ta yen jerih payah wong tuwa dianggo dolanan lan diremehake. Nyuwun pangapunten, Pak. Kula salah. Wong sing pantes kowe jaluki sepuro yaiku Bagas. Saiki ngedeko lan ngomong kanthi tulus. Reno, Sinta, saiki kowe loro kudu tanggung jawab. Sing salah kudu wani njaluk ngapura. Gas, aku njaluk ngapura. Aku salah wis ngejek lan nyusahke kowe. Aku ora mikir perasaanmu. Aku pengen sekolah kanthi tenang, Ren. Bagas, aku uga njaluk ngapura. Aku salah wis melu guyu lan ngremehke kowe. Aku janji ora bakal baleni maneh. Elingo, sing kuat kuwi dudu sing seneng nindes, nanging sing iso ngajeni wong liya. Muga-muga sakwise iki ora enek sing ngremehne meneh. Para sutresna sandiwara basa Jawi mekanten pasugatan sandiwara asisira ora mung guyonan. Saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Gloreng anggitanipun kelompok sekawan saking kelas 9F. Kanthi sutradara Ana Altafunisa, asisten sutradara Safa Marwah, efek musik lan mixing Gebil Cantika.
Miwah para paraga Bagas dening Yuda, Reno dening Gio, Pak Guru dening Fahmi, Sinta dening Safa, Ayu dening Cantika, Wulan dening Ana. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi mupangati lan dados panglipur menahanipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asisanti rukun caraning bangsa dumanung ing luhuring budaya. Nuwun.